sih. Mungkin sore-sore ngono ki aku meh adus ki ora ober. Ning arep bengi no adus malah adus ora. Kowe ngono. Sore nyakot kerangkeng ngono. Melayu rono, tak parani rono kok melayune rono. Hei, manungsa karo Surabaya. Oh alah pur tah nom saben esuk gaweane kur ngumbah manuk wae ngebusi manuk golek-golek kerja ngono pur. Kowe ki napa to, Pak? Ngeteh gara ngeteh sok ngomane wong wae. Kok meneng ning kono ngono lho. Lha anakmu busi manuk iki pecus ora nilain dhewe. Aku ki ya setuju jane aku ing manuk. Ning mbok yo karo nyambi kerja ngono dadi sasenan ki entuk bayaran wae. Kena-kena tuku sarung. Sarungku lho koyo ngene iki lho. Oke kono ora isin Pak ning sarung koyo ngene iki. Kowe wis tuwa, Pak. Nunggu anakmu iki sukses. Kamu seneng kowe bareng aku sukses. Luar jenenge ngono sapa aku nanti kowe. Embos pur kowe iki anak reso dikandani panjenengan kowe iki. Kandani wong tuwa angel. Wis aku arep nyising sik iki. Gagake teh kok diombe ya. Siap, Komandan. Tak jaga nih. Pur. Napa mek rene iki nggo bendu barang kok blandong kayu. Lho, bagus-bagus kok nak diarani blandong lho. Ayo Pak Tegan. Ayo. Cocok ki panas-panas kene iki. Sik tak nyantelke manuk sik iki. Oke. Oke manuk. Pak Tegan. Panas. Wes telepon wae. Ayo udah mangkat mau anteng telepon. Ayo. Baik. Pur. Malah ndi Purnomo sabun arep dicewok malah bolong kabeh ora dicewok. Duh. Aku yo entek gerek ampase ini piye iki? Pahit. Dia anak ra iso di rumah. Purnomo. Alah. Gantung kok kabeh, ada kesetrok. Yo kowe. Aku nyawang kowe yo kesel. Aku nyawang kowe iki tuwa. Santen. Nek. Angene berbit ngene iki piye iki? Aku golek mangsa iki. Apa iki mangsa apa ya? Ora ngenteni wong kowe iki. Yo ngenteni wong-wong kowe. Yo sore ini kok. Iya ya itu. Biasanya akeh sing lewat nak sore-sore iki. Mbok pijeti aku sing menek mau. Wis salah ae reti tuwa dipenek. Mbah iki. Awake kudu sing penak. Penak ya. Murid mah alat meneh apur. Tuwek apa umurmu piro sini? Umurku 17 tahun sini. Dari 17 tahun toh. Ge, tak kira gerek 17 tahun. Mula reng bojo ya. Bojo ki sakjane iki ya gampang digolek. Saiki ki duit ki angel golekane. Penak nganggur niki. Nyatane yo wong kan mijeti, gelem mijeti.
Dak kamu ku nak ra menek ora piceti mau. Lah piye meneh wong kowe iki wis nganu wong tuwa, ngakon wong tuwa meneh, kowe gerek ngenteni ngisor. Iya tak keluangan sisan mujane ya. Kayak ngisor kamu. Oke. Lah ceritane pacar mulai ket SMP ke piye saiki? Ambo wis dadi bojone wong. Aku wis tak raga tokeh kae makane aku saiki wegah kerja. Lane opo? Aku nak kerja akeh duit, ngedeki cewek. Ku cewek sing ninggal ke aku makane aku malas kerja wis nganggur. Punya temen sore-sore do nanti cak lho. Mas Fred, Tony balik kerja. Opo kerja barang. Nganggur penak kok nek kerja. Nah, iku ki opo? Oh, sangat. Biara di wae ora dadi kaya aku ini. Tenono 3 tahun kan. Apa dadi opo kowe? Kerja ning kono. Penak tau. Ning teknik tes pindah ki anyar iki. Pindah nang tapi ini. Iki nek dinas kesehatan masuk. Yo, masuk. Kowe mesti nek ujung-ujung masuk. Kowe metu meneh masuk meneh. Orang aktif mantep ning kene. Kon bagian apa ya kono? Yo nyapam rumah sakit. Nyapam. Kene nyapam desa bengi bayaran kopi. Yo tapi kan nek dinas kesehatan. Sangar. Nah, paling kong sangar. Iya kan. Ya satpam. Oh ya jelas iki. Arek jam 09.00 iki, jam 09.00 kok jam wale masangmu. Oh, aku sing dhewe ku wale. Oh. Kok ngene kok jam 9:30. Bener rokok ora tau jane iki. Hah, pura-pura rokok pijetan wae kene. Nah, kok gentenan. Padha. Yo tolong tukono rokok. Lah ndi dite wong kene iki. Pengangguran dasar nyo kan kene terima diskon. Nyo kono golek rokok karo wedang-wedang ngono. Lu motor kuwi kontake nek motor. Pegawe dhewe tanggal tuwa iki. Dan di ngakon tok kunci motore ora buka. Nek kontak nek motor. Mau lho. Ora ini lho, kok nyuruh. Ono ah. Durene nek. Oh, alah iki apa nyo? Tahu ya. Wedang-wedang ya. Oh iya, dinas nganu dinas satpam tarekke pasien. Kali pasien orang dinas. Berangkat boys. Yo. Dolali wis bareng ya. Ya. Kira tak bikin. Telu ngono, tolong bikin. A few moments later. Tinggal celok turu. Kowe meno. Loh, mana? Pengangguran iki berkaya-kaya nih. Masuk iki. Roti opo iki bentuke kaya uler. Enak. Iki mau sing ae kuang warung iki. Rokok karo wedang. Oke. Tapi mau anu, ya, sedotane entek. Berarti kon nyotop nyotop langsung nih? Iya. Live nyotop di kokop. Apa nih? Ngombe Ora nikmat tak warai. Tak warai. Ono wedhuse bareng. Glagem iki kowe. Entek kowe nganggur entek ke.
Kelapar mau bahas segalanya, Mas. Kaya ora bali, saling sik ngono lho. Wis golek simbok. Aduh, wetengku ngorong wae. Apane to iki? Nah, apane iki lho. Apa ya mungkin tak iseni uyuhku. Saya gelang ngono kok. Biar pusing aku ya wis bali sik ya. Iya. Yatin lho. Jolali cewek. Ki mbah cakinge mbah arep metu isine. Bali sik ya aku ya. Perasaanmu tok ya iki. Aduh. Aduh. Oke. Kok karo wedange Mas Asbet mau nganu pada tinggal. Ya ancen rezekine awake dhewe piye? Ora ketok wongmu ya. Nah ketok. Rezekine awake dhewe nah. Rezeki orang nganggur ya Mas. Iki copotan. Kamu ngrungokke musik lho ketmu lho. Oh, musik apa iki? Ngapatenane we? Lek, aman di. Bang omahe topek. Wis topek ra? Mau nganu golek pita alat, alat. Pas aku kok deganmu ora. Nah, tak tulis sego. Mama kan wingi kan ngedol kelinci, payu 250. Mesake ndene ngarep-ngarep terus tak pakai sego. Berarti ana semangan kowe. Iya daripada rasa pangan. Wes, ladang urung. Urung. Iku ngomong-ngomong kok ngene tok ya ora warak. Iki daripada mubazir, tak kei sego. Ini ya, tak kei sego dipangan ya. Iya. Dolane. Pas gede anak Nganggur. Anak wis kepok kok anak lho. Balik nang omahku ya. iya kok. Ya kan ana topek kok balik aku. Iya. Dolane iki. Jangan saya dicukur iki. Ya. Semangan sih. Ngono lek ya. Oh iya. Hati. Lek wis hati-hati. Nama karo wong tuwa.